dene wong utang, mongko aku ora tau utang mau. Ya. Ya, Jing. Pun Kakang nilakake gunging panuwun rahayune sliramu tumapek ana ing papan kene. Yen ora tumapek ing papan kene, mesti ana kedadian paten pinanten. Wis ilang-ilangan dulur siji, ayo balik ing papan. Babat pisan sing liwat papan ki. Apa ya kelakon aku mati kalireng ora entuk pangan. Mergo ora ana manungsa sing wani liwat. Waluh. Kae katone rebut wong iki. Sing sing gelem ngancani. Sapa? Ya kowe ya menungsa. Wakeane iku gecek ngene ora menungsa. Wah semane. Dikira wedhus ngono apa piye? Rumasaku wedhus. Wedhus kuwi duwe jenggot lho, jenggotku resik jare wedhus. Lah iki. Brengos. Rambute keruwel-keruwel, sandangane ireng, katoke ireng, malah kaya gendruwo. Saka rumangsaku gendruwo metu awan-awan kok. Ora panas apa piye? Minggir aku arep adus. Sik. Jenengmu sapa e? Aku Sulastri. Sulastri. Adine Lastri Winong. Oh. Yen Lastri Winong kowe edan, kowe stres lho. Aku waras. Oh, isih waras, Lastri. Apa? Kowe wani-wanine mapan tengah alas kene dhewean. Kowe kandha lamun to kowe arep adus. Ning kene aku sagung ngeter kowe adus, nunggoni nggonmu adus. Ayo penakan kowe. Penakan kowe. Ancen sing tak goleki sing penak. Pancen jane aku ki ora arep adus. Tak sengaja ketemu jone papan kene aku arep sapetemon karo katresnanku. Piye? Den Mase. Kowe janjian karo yangmu? Iya. Karo Den Mase Bagus Pratolo. Janjian karo pacanganmu ning tengah alas. Kamangka alas iki akeh kewan sing galak. Nyatane katresnanmu ora teko,